kangkang kumadhap titi sunyo madyo tengah wengi mrengkandaning puspi kang minangka sambunging carita kang sampeyan terlampah dumujing labar kawat sang repat pono kawan sampeyan ngrantu pawarta saking bendaranipun kinelak waci sinambi arujakan jero Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh, rawuh. Para rawuh. Para rawuh. Ma. Para rawuh. Para rawuh. Bapak saha ibu saha. Bapak saha ibu. Ora ngomong apa? Bapak bapak saha ibu. Kok bapak saha ibu iki lho. Lah iki karepe para rawuh bapak saha. Lah karepe nyarep mbage. Mbage iki ya sing sik kok do meteng. Eh. Dumateng. Truk kowe truk. Oh, ada nono reng iki para ono reng sing reng. Lah, kok tengah ngono. Reng. Sing aku. Ngopo? Ngopo iki? Matur nuwun. Oh. Biasane iki ngene. Lho, wong pidhato. Pidhato. Setane iki ngene. Mergo apa? Mergo apa, Reng? Melindungi cagar alam. Kok cagar alam? Tak pikiran dhewe. Oh, pidatone? Ngono iki. Heeh, posisi ngono. Stane ngono iki. Ya ya. Dek, ngomongi wis. Gasek, bagekno. Bagekne. Pidatone? Ya kok bagekne kok. Oh, kuwi dadi pidatoke ngono-ngono kuwi contone. Di setan postur tubuh. Oh, kuwi akan mempengaruhi apa yang akan dibicarakan nanti. Oh lho, tadi postur tubuh. Oh, postur tubuh kuwi akan bicara nanti ngono lho. Oh ngono. Mudan, mudan. Mula setane kiblat kodrate. Heeh. Karo sing dihadepi iki sapa ngene ya? Ora kok. Masyarakat kecil, masyarakat gede padha wae. Nek pidhato sing aku. Oh, iki ning dhuwur panggung kok ning dhuwur montor. Ya ning dhuwur panggung. Dhuwur montor nabrak suratmu kuwi. Nesu. Yo ora ngono ta gareng ki arep pidhato ki aja diregoni-goni. Lah sing regoni sapa yo guru. Wong tuwa pidhato e pidhato kelas dicontohi ning kagareng kang ngenteni pengalaman lho. Tolong ora ridoni-doni. Kuwi ngerti carane. Iya iya ngapa-ngapa ya ngomong. Eh, melu aku delok ya wong loro ya. Tak pacul telakmu lho aku arep ngomong e. Nesu. Nesu. Kang gareng iso mutung. Sudah lah. Lah sida apa ora kok? Lah apa? Lho lah sida no kae conto. Assalamualaikum. Eh, apa enak kita tuh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng panjenenganipun para sepuh pinisepuh. Ingkang dipun sepuhaken. Mas niki kumawanto. Apa? Kumawanto. Oh, kumawanto. Tunggale kumasala. Itu terus. Kumawanto hang adek wonten ngeso jengan dika sami arep kula menika minangka batang makinipun adi kula bakong ingkang sampun kapundhut. Wonten nasanipun Gusti ingkang mulya kathah pramila. Allahumma pramila kula suwun dumateng pateng jenengan sami. Donga panjenenganipun mugi-mugi jembaro. Padhang. Ngapal. Kuwi minangka conto. Conto. Lha nek conto ya aja matekne aku ngono. Lha guru conto to umpamane ya kan Allahumma amin. Lha kuwi umpamane ya ora iso mundur. Monggo, Mas.
aku dhisik pinter pidato. Kowe pancene apa basa iki? Dhisik, nek aku iki pidatone mergo pidato. Anu apa iki jenenge modin? Wong mati kok, Mas. Ayo ra apa-apa, wong iki nggo contoh kok. Anu, tapi aja dianulokne ya, aku nek lan kan. Wis. Rada maju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MC ngono kuwi, MC pidato. Ora sah pidato tetep MC pembukaan. Oh. Apa kuwi? Heh. MC. Aku nek pidato gak iso nek MC dhisik pinter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Penyanyi ini dikenal no, penyanyi dikenal no. Mungkin tak pidato. Saya kira aku yang sini. Penyanyi tak kenal no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita sambut dengan jenazah yang satu ini. Yo, Bagong. MC jenazah kak. MC jenazah. Aku lagi saya ngomong aku di sini modin, saya kira tadi pindah MC ngono lho. Oh, no rambatane aku ki lali ngono lho. Lah ya, aku ki mbok kenake ki gelem. Lah terus aku ajarono piye carane matine nang kono apa matine nang kono? Lah, wis ini yo nek pengen mati tak pateni kowe. Ora lho, nek MC kepaten. Nek carane kaya mangkono kuwi mau mayite ra sida mati. Mergo kebrebeken lambimu. Kenapa keberbakan? Eh? Kenapa keberbakan? Ya Siti. Berarti wes mah urung mati. Lho, nek urung mati berarti lagi sekarat. Pateni wong loro ya. Wong kok senengane ngene coba. Piye, Reng? Ki alhamdulillah lho, Reng. Apa? Alhamdulillah. Apa? Cirebon ke Surabaya. Apa? Para penonton malam ini istimewa. Pademen ringgit yang mayang mesti wejari kene diruwangi saka Batu Malang kan kene pandan oh anak saka Malang kok pademen elok Malang kulino rene ya mung dina iki kok dengaren ra nggowo oleh-oleh biasane iki nggowo apel barang apele sejak pentil watos kayak gumelwato sih ya gua sawitnya nih ini di candel kono apel jadi malam ya jadah ya katurke panuun panuun pamiyaso saking Batu Malang mugi-mugi anginipun paduka penjenengan rawuh wonten selejari tansah kanggo piwalesing Gusti banyak berkah amin awal diwikan itu dispensasi. Kok dispensasi? Cuti 1 tahun. Orang dari Kendoro. Oh iya. Aja dikrembuk. Lah iya. Kon enek wong krungu kok konangan malah ndoro gak sida luar kok. Lah kuwi ra entuk dereke ning dereke konangan. Mulo. Aja ngomong. Ora. Labimu sing ngombo kuwi lho biasane. Lah aku ora ngomong. Menang bae. Yo bae. Oke, alhamdulillah najan to keadaane sik masa pandemi. Yo awake dhewe sik iso pentas. Hibur para pamirsa, ya ta? Oke. Bengi iki penontone ora saka Batu Malang tok, Reng. Yo. Ana sing saka kutha sing paling sedih dhewe. Apa enak toh? Heeh. Apa? Brebes. Brebes. Kok iso toh? Ndak, brebes. Nangis saya gak sedih ya. Kuwi kutha ki kok ya dadak melas men toh brebes. Lah tanah kasus nyatane ngono kok. Lah kutha ya ana kutha sing paling cilik dhewe. Apa? Pati. Kok pati kok cilik? Lah lembut ge. Ya ora kok. Apa itu kok paling? Kutha paling dhewe kok cilik. Kok kutha paling cilik dhewe lah pati ge kok. Lembut to. Enek kutha sing senengane rabi. Apa? Ngawinan. Ora sanggunan ngawi bae. Nek
percaya sejarah Ngawi. Ngawi ki ora saka Ngawi. Ngawinan. Ya tembung dijukuk saka tembung ngawinan dadi Ngawi. Lah kok Ngawi. Lah iki yo mlebu aku kok. Ana kutha sing paling tuwek dhewe. Apa? Mbah Rowo. Kok Mbah Rowo kok Ambarawa. Lah kowe mau lah kok ngawinan bareng kok Mbah Rowo. Dina cuma apa? Munggo aku lan kowe nyambut gawe betah. Ayo. Iki karepe Kang Gareng terus kepiye? Sik, bose. Adewe duwe kewajiban aja nganti ngomong nyang sapa-sapa. Iya. Kok iki wigati. Oh, wigati. Iya, sengerti awake dhewe. Wong telu karo bapak opone bapak iki lagi mancing ora lagi mancing manembak. Mbah, iya. Menep. Darane dhewe iki ora ana rubeda apa-apa. Ya ampun, Gus. Nadyan to awake dhewe nggon. Jejering abdi. Iya. Iya to. No, dhewe iki ya ora. Ya waspada sak arepe dhewe. Kudu wingi wangi mbok donga-donga apa piye, Kang? Iya, ngene, Tru. Mula kan saka kuwi iki kanggo pengeling-eling. Heeh. Derekno mangan aku wis luwe. Ngono. Heeh. Ya wis ayo lanjut. Engko ndang nyambut gawe. Iya, ngono. Ya.